Dirawuhi Mas Gading lan Mbak Lintang Kairo. Oh, nggih. Mana Mas Gading? Mangke Oh, diunggah. yang tadi bawa mobil, siap. Mas Gading, Pak Mukir, selamat datang. Alhamdulillah. Biyen ki cilikanku yo ngono kae. Mas Gading tampan lho. Iya, biyen ngono kae Putrane cilikanku. Mas Seno almarhum nggih. Lah nek kae, Leres. lah nek kae kerumatan, lah nek aku ora lek tuane dadi kaya ngene iki. Rawuh Mas Gading. Nggih. Sugeng pinarak ngancani Mas Baut niki. Nggih, alhamdulillah. Nggih, mangke gampil. Tegasane kula pun telas wong ra cetha kok niki. Mbah Bodong, Pak Mustafa, amit sewu mboten ateges ngicali raos pakurmatan, sing gojekan mawi keladuk, nyuwun agunging samudra pangangsa. Ngapunten nggih, Mbak. Selamat malam, Mas Gading dan Ayo Mbak nyanyi Lintang. Ngene kok main duet kene kok bareng-bareng Ya Mas Gading. ampun, jan ngejo persis nom-nomanku biyen ngene iki ya, Pak. Iya, kowe biyen nom-nomamu ki nek tak formalin yo ngene iki. Dik. Barang ora tak formalin yo ajur kok. Nah, menika Mas Gading menika putranipun almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih. Kepanggih rupiah tasih timpur sakniki. Wah, Wah, jan. Ya Allah. Kaya nom-nom aku. Berdiri le, berdiri. Santai Berdiri. bae to, Ding, ngono lho. Ini, Mas. Mriki Mas Gading wah. Anu, Berdiri, ora Bu, usah wedi karo Bu, awakmu. pasangan sendiri-sendiri. Heeh. Pasangan dhewe-dhewe. Heeh. Nah, dadi. Anu, Nah, awake dhewe entuk barokah, Mas Gading karo Mbak Lintang entuk musibah. Anu, alhamdulillah ngono ya le ketemu. Alhamdulillah kepiye? Nggih, sugeng dalu, Om. Nggih. Oh. Om Dalang, pripun Pak Dalang napa Mas Dalang? Anu. Oh. Mas ora apa-apa. Mas Dalang nggih. Sing nom kok aku ki. Aku ki sing mlaku 25 taun. Oh, alah. Nggih. Alhamdulillah. Nggih niki wau nggih mboten sengaja lho, Pak. Nggih, nggih. Pripun? Wau kan saking daleme Mas Gading. Oh, jenengan won. Kowe lah kepiye sih? Kene Gading. Kowe lah kepiye to? Nggih, terus tadi ada live katanya Dalang Seno live, terus ternyata ingkang dalang panjenengan. Alhamdulillah. Derek pitepangan nggih, Mbak Lintang Kairo. Kula niku derek napa nggih ngikuti follow jenengan Hah? TikTok. Oh, nggih to. Kula kula ngefan kali jenengan. Mboten namung Gading, kula niku nggih ngefan kali jenengan. Nggih, matur suwun, Mas Dalang. Wah, jan. Berarti semene iki sing ora ndek polo kur aku. Maksudnya neng TikTok lho, Neng Pak. TikTok ae lho, TikTok berteman. tegese diikuti. Iya. Berarti sing Mas Wahyu ki berarti nganu ya pilih kasih. Wih, yo ora. Nek nggone Mbak Lintang Kairo ki di-follow kok nggon aku langsung di-blok lho. Ora kon langsung. Ora apa-apa, mergane tak cemes jadi diblok karo kono. Ya. Sih, Mbak Mas Gading Nah, iki Mas Gading. Nah, nggih, Mas. Nah, mriki Mas, mangke ndak tercemar, Mas. Nah, jenengan niku, Mas. Aja ngono kuwi to. Ya. Coba cedek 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 karo Mas Gading. Kene cedek karo Mas Gading kene. Jenengan lho, Pak. Yo jelas 50-50. Nah. Ya Allah, semene Mas Gading. Jomplang ngono kok. Ya lah yo 50-50 iki tangeh lamun. 50-50 ki 11 12. 50-50. Aurane wis beda. Nah. Le, ya ngono kuwi, pakmu ngono kuwi le. Ana aura kedamaian kene kerusuhan. Iki lagi viral ya iki mayang di anu ro Mbak Lintang. Wah, nang HP. Lah nggih lho, mila menika tasih belajar, Bapak. Padha mawon kula ya belajar terus Nok Lintang. Lah Nggih, kowe aja no ganggu. sinau kok ngono Mbak Yumu lulus gobloke pol. Iku lagi sinau. Kenapa ngoten lho, Pak De? Mbak Yumu iki lho. Kowe ngelokke aku apa bodoh? Oh, anu ora. Nek aku pinter ora milih jenengan dadi bojoku. Oh iya. Aku ya gumun wong goblok kok milih goblok. Ora usah diganggu kuwi jatahe Monggo. kawula muda wis. Aku ya tau enom. Iya Mbak no. Ero Mbak. Monggo. Nggih. Nggih niki dos pundi Mas Dalang? Duet kali Mas Gading. Duet nopo, Mas? Lintang Asporo. Ya ampun. Walah mongko niki wau kula badhe kalih Mas Gading niku namung badhe nonton panjenengan lho. Oh, mboten napa-napa. Disangoni lho, Mas. Eh? Disangoni lho. Lah nguyai segara nek nyangoni kowe kuwi. Oh. Heeh ya toh. Ayo nembang. Napa Apa? Lintang Nembang Asmara? apa? Ya, Napa? langsung Lintang Asporo ora Ampun apa-apa. Lintang Asmara, Mas. Lah apa? Lah napa? Ora nyandak aku, Mas. Lah napa napa? Manut lainnya. Apa? Liyane pokoke ora Menawi Lintang. wonten pamundutan? Manis manirung, manis. Manis iki sing kepiye? Manis. Ngono kae lho. Manis, bojoku Buka. kencing manis. Manis. Sampean pancen manis. Tak kira Ya saiki setya tuhu wae. Oh ya, ya, bawane yo Pak. Diwarai Mbak Lintang. Yo, bawane aku kang setya satuhu. Duet napa? Yang hafal napa? Sing hafal apa? Apa ya aku ora tau apal. Wong apal sih. Jambu alas apal ra? Ora. Lintang Asmara kuwi mau sing apal ora. Ya ora apa-apa dikuat-kuatke. Sing apal apa padha kuning? Sri Slamet kuwi. Lestari. Lestari. Sawit. Anu gluduk Asmara. Gluduk Asmara. Kok gluduk e pripun to, Mbak? Gubuk bojoku ki. Gubuk Asmara, gubuk. Ya anu browsing Mbak men dibrowsingke. Ayo Lestari yo. Ujaning sing kula browsingke. Heeh. Yo. Mas Gading, apa mau lagunya apa, Mas? Sing genah Lintang Asmara wis apal Gading ora ketuk ora apa-apa. Lintang Asmara mboten napa-napa. Ya, yo Lintang Asmara. Ya. Kita bantu. Bantu apa? Bantu doa. Oh, bantu doa. Ya, yo Lintang Asmara. Ya, luar biasa tepuk tangan. Generasi muda penerus bangsa yang luar biasa. Amin, amin, amin. Suarane kok iso apik kaya ngono ya, Mbak Lintang Kairo. Jawa Timurnya Indonesia. Jos tenan. Apik tenan. Jos matur sembah nuwun wis ngono wae. Ngopo? Sangu. Sak bungkus apa ngono lho, Mas? Kocrok. Bensin. Nyanyi, amplok. Ampun aja sak ngono. Ora ngono kuwi. Nek ngene iki loro. Siji wae siji. Sing ikhlas sing kae iki sembrono kowe ku. Mosok ngene iku. Lah ku yo kosok to. Sing aman. Mas Gading matur. Wah, jan. Iya, entuk rokok. Laris. Amin. Matur sembah nuwun Mas. Nah, ngene iki dadi merinding asli. Pokoke sehat selalu. Nggo tumbas es krim. Oh iya, apa sih? Pilek. Nanti. Wah, lha aku 100 tak nggo tuku lemah kok. Lho. 100 ki Kowe entuk. Entuk malah turah akeh bojoku ki njaluk 20.000 entuk lemah kok. Lemah apa? Lemah apa? Nggo godhog dong kates kae lho dadi lempung. Lemah lempung kae. Lha sing penting iso tuku lemah. Matur nuwun ya Mas Gading, Mbak Lintang sukses selalu. Masih sekolah kelas berapa? Kalau kelas 1 SMA. Kelas 1 SMA. Sama. Sama napa? Sama. Mas Gading, kalau Mas Gading? Kalau kelas 3. Kelas 3 SMA. Luar ya, biasa. Hampir sepantaran. Oh, hampir sepantaran. Hampir. Anu, memang cuma lep 2 tahun ya. Lep. Iya, beda 2 tahun. Beda. Ya pokoke didongake kagem Mas Gading muga-muga sesuk iso ngungkuli bapake. Amin. Pokoke nek mayang aja lali Mbak Niken karo Mbak Baut ya, Le. Pokoknya dijogo tenan serawunge andhap asore dijogo Mas Gading. Iki Pak Margiono, nek sing ngender Pak Margiono. Lah iki salim sik. Salim dalu Bapak. Mas Gading. Salim sik. Simba. Bapak. Nggih. Simba ke Bapak. Sesepuh ya anggap. Sesepuh ki asepe aku. Mbah Wodo. Ya, ayo. Wis ngono medun ngono. Terima kasih. Oke. Besok muga-muga yo. Nggih. Ki iso mayang bareng dalang yang lagi viral. Ya. Dan sinden kecil yang lagi viral ya. Kok iso meni-meni ngono kuwi resepe apa yo Pak? Ki suarane yo apik. Bangke diete sing sempurna. Diet ya, Ben. Gampang diet ben berhasil iki. Mbak Niken, Mbah Baut. Pokoke kudu saksek iki. Oke. Siap. Mergo iki yo lek manggon yo dilaleki ning pondok aja ngasih mengko kesuken. Oh nggih. Saiki di lagu terakhir kagem mbak-mbake men jumeneng. Nggih, sip cocok. Napa lagunipun? Niki sing pamenipun wau nyuwun lagu, nggih nyuwun ngapunten gandeng wektune wis mepet. Engko pokoke dipinakani nggon gara-gara. Saiki terakhir lagune. Ninggal katresnan. Ya, ninggal katresnan. Wah, ya wong ya wektune ya kudu didum-dum ya Pak Daud. Leres nggih. Ah, lakone ya kudu digatekke tenan. Nggih, monggo kalih sinten menika? Niki Mbak Siti, Mbak Oriza, Mbak Endah, kalih Mbak Saras. Ayo, Mbak Saras. Duh, era sendal. Iki nyu warga Laras. Oh, kok iso nyu? Nyu iki artine baru. Oh, ngono. Dadi artine baru warga Laras. Lho, junior wae. Heeh, ngono ki ya ora apa-apa junior. Iki isih sekolah kabeh ya niki. Sing genter iki sing kelas 2 SD. Sing ngendang iki sing SMP kelas 3. Ya mek sing genter iki brengose iki kedisiken le tukul. Dadi ya ketok brengose kandel. Kok brengose wis putih mak semir. Iso disemir. Ngono mak. Heeh. Wajan pokoke ngaturake panuwun dene sampun kepareng nimbali kula sak kanca-kanca niki nyuwun pangapunten menawi kanca-kanca tesih kathah lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten. Wah, karang ya isih sekolah heeh to? Iya, Mak. Sing ning wasise ora jamak isih kelas 2 SD. Wis iso gender. Iya, Mak. Kowe ora mung iso gender saru bareng kowe. Iya, Mak. Heeh. Nek gender ketoke ora saru, anggere ngenong kuwi wis wah bengok-bengok kae. Jan. Iya, Mak. Iki dibuka sih rasane, dibuka sik iki rasane ben ketok mak bior ngono ya. Iya, Mak, ning iki kok mau ning pamflete apa jenenge? Heeh, pamflet. Pamflet. Heeh. Ana bintang tamu. Ya. Iya ana bintang tamune saking Kajar kan bintang tamune sekedap kula buka nganu niki pamflet. Nah, menika bintang tamune Purkete. Wah, niku saking mriki kan. Oh, ngono. Heeh. Saka kene ya, Nduk, saka Kajar. Oh, gitu. Ana meneh iki, ana loro kok bintang tamune siji iki. Sapa sing siji? Oh, nganu, Uut Salsabila. Nah, nggih. Uut Salsabila, Mbak Uut. Heeh, heeh. Nek ya mengko dhisik nek ngunggahke men duduk-duduk sik ya. Iya, Mak. Dibuka sik nganggo apa jenenge? Nganggo tetembangan, sak tembang terus lagi ngunggahke bintang tamu, lagi jumenengake bintang tamu. Iya, Pak, ngono ya apik. Apik tumrap awak dhewe. Ngono nek sing para pamirsa iki bintang tamune kok urung diunggahke lho kepiye? Iya sak lagu sik Mak diku buka rasane. Heeh, Nduk, bener. Iki aku wah urung perkenalan sinden barang iki sindene sik cilik-cilik kabeh. Masih kecil semua anu Mbak ingkang niki paling kiri. Kula aturi nyekel mik anu mik. Kok nganu mbok sing apik, Mak. Monggo Mbak nganu dicepeng mike. Nganu. Niki sinden paling kiri. Nah, ngono lho. Monggo. Iki. Nah, monggo. Di perkenalan nganu. Asmanipun sinten, Mbak? Nggih, Sugeng Dalu, Pak. Sugeng Dalu. Ayo iya, anu asmanipun sinten, Mbak? Kula Ara. Bu E. Nah, Mbak Ara nggih. Saking pundi? Kula saking Magelang. Oh, saking Magelang. Nggih. Oh, lajeng sekolah tesih sekolah napa sampun kanu? Sampun lulus napa sampun gadah bojo napa sampun gadah anak? Sampun gadah bojo. Waduh. Gagal, gagal. Pahit iki. Mbok nganu, Mbak. Sampun lulus nggih, lulus tahun wingi nek mboten nganu. Tahun iki nggih. Nggih, tahun iki. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Ara. Nggih, sami-sami. Monggo salajengipun kanannya. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu. Asmanipun sinten, Mbak? Nderek tepang asmanipun Mawar. Oh, Mawar. Nggih. Mawar melati napa mawar berduri? Nek berduri nyocok mengko. Sing nyocoki ora kono kene sing nyocoki. Nggawa dom maksud iki ora kok do elek. Nggih, Pak, Mbak Mawar. Saking pundi, Mbak? Dalemipun saking Pakis Magelang. Oh, nggih. Tanggaku kuwi. Ya rada adoh sithik e. Nganu statusipun waduh. Tesih sekolah napa sampun lulus napa sampun gadah bojo napa sampun gadah anu putra? Nggih, kula tesih sekolah. Oh, tesih sekolah. Kelas pinten, Mbak? Kelas 3. Kelas 3. Sekolah ten? Ten SMK Negeri 1. Oh, nggih. SMKI Yogyakarta. SMK Negeri 1 Kasihan, Mbak. Ah, nggih, Kasihan. Nggih, matur sembah nuwun nggih Mbak Mawar. Nggih. Monggo salajengipun. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng dalu, Mbak. Nggih. Semanipun sinten, Mbak? Nderek tepang nami kula Laras. Laras. Oh, nggih. Mbak Laras. Dalemipun saking pundi, Mbak? Kula wing saking Karangmojo mriku. Oh, nggih. Mengke kula tak mampir nggih. Jenengan beto napa nek wani mampir rene kula? Pripun? Beto napa nek wani mampir rene kula niku? Napa? Iki nggawa wayang sakota iki. Isih kurang po? Aja engko nek aku medhun panggung diantemi karo sing rebab. Tak ora wae aku. Ya antemi genten wae gek anteman. Wah. Atos iki sing iki. Mboten, mboten. Aku iki seneng sing pompok madine sing atos. Nggih, matur sembah nuwun. Anu statusipun? Kula tesih belajar teng sekolahan. Oh, nggih. Sekolahipun? Sekolahipun sami kalih Mbak Mawar kewau. Oh, nggih, teng SMKI Yogyakarta. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun nggih Mbak Laras. Sami Mas Dalang. Monggo salajengipun. Wah, menika tesih TK. Sugeng dalu, Mbak. Inggih, sugeng dalu. Waduh, jan. Alus tenan. Iya. Nggih. Wah, jan. Isin-isin iki ketoke. Nggih, malu-malu kucing Mas Dalang. Kula nggih malu-malu kirik. Asmanipun sinten, Mbak? Wah, iki wis kondang. Inggih, Gladiwanoh Gulang Tepang. Nami kula Agnesia Nandasari Nuring Tias. Wah, nggih, nggih. Anu, iki to Feb sing tok idolake iki, Feb. Sinten? Oh, menika. Oh, idola. Nggih. Didolake apane? Ah, niku mang piyambak. Anu, dalemipun saking pundi Mbak Agnes? Nggih. Kula saking dene. Oh. Sak karepe penting muni kono. Statusipun? Tasih perawan. Waduh, alhamdulillah tasih perawan Mas. Napa tasih sekolah? Oh, tasih. Oh, tasih sekolah. Nggih. Kelas pinten? Kula tasih SMA ugi. Oh, nggih. SMA nggih. Sampun mana akeh nggih. Pun kula badar ki riyin. Ora ya. Oh, mboten. Lagi loro. Lagi loro. Sampun. Sampun, sampun. Nggih, nggih, wah iki. Nggih, sami-sami. Kula delehke nggih mike. Nggih, nggih, mike didelehke, anu mike didelehke. Oh, nggih. Monggo ingkang paling pojok. Ah, nggih. Inji, sugeng dalu. Sugeng dalu. Asmanipun sinten, Mbak? Pripun? Asmanipun sinten? Asma kula pun mantun. Oh iya. Oh. Namanya siapa, Mbak? Oke, nama saya iya. Indah Suaraswati. Indah Suaraswati. Indah. Kula tasih SMP lho Mas Dalang. Oh, tasih SMP. Nggih. Kelas pinten? Kelas 3. Oh, kelas 3. Sami kalih sing ngendang nggih. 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 Napa saangkatan? Saangkatan menika nggih kelas 3. Nggih. Sak kelas kalih kula. Oh, nggih. Dalemipun saking pundi, Mbak? Mboten kula beto e. Oh, nggih. Benjang dibrokke mawon nggih. Injih kula saking Siring Sindoro, Gunung Sindoro, Temanggung, Jawi Tengah. Oh, saking Temanggung. Statusipun oh wis ding mau. SMP. SMP ding. Kelas 3 ya. Oke, matur sembah nuwun nggih Mbak Indah. Sami-sami. Nggih. Ya Pak, gek dibuka rasane. Aku ya seneng buka-buka kok. Ya gek dibuka wae ya Pak. Aku kok apa jenengane? Wah, iki sik kok sik ana requestan tapi mengko sik sak lagu dhisik sing mau. Iya, Pak. Diku buka rasane sik. Aku kok kepengin apa jenengane? Caping Gunung. Caping Gunung. Caping Gunung ki sing saben bengi kuwi. Oh, iya, Pak. Bawane sing bawane arep sapa? Aku kepengin urut mengko sing nembang ben Mbak Mawar jumeneng. Nek bawane nganu mawon. Urut saking yang paling buke saking Mbak Ara dugi mriko. Mbak Indah. Iya, Mak, ngono ya apik. Sampun apa jenengane? Sampun siap para mbak-mbak sinden Mbak Ara? Sampun? Sampun, oh nggih. Monggo. Oh nggih sekedap. Wah ya. Karang yo wedange teko. Ha iya, Mak. Wedange apa kira-kira? Ya teh ya wis anget ngono wis. Monggo hawane adem kok to. Golek sing anget-anget iki kepenak banget, Nduk. Ha iya, Mak. Kaya to kemul. Apa meneh? Kopi panas apa teh panas apa jarang panas ya ora masalah, Nduk. Sing penting iso nggo anget-anget. Iya, Pak. Iki sing sekirane sindene urung ana statuse dienggo. Dienggo apa? Ora. Sampun Mbak Ara? Sampun, oke. Monggo. Bawa caping gunung. Saben bengi nyawang saben bengi nyawang yo ya arti abane ora iki lho gendeleng. Monggo Mbak Mawar selanjutnya. Yen memajang mung karo janur kuning. Jan marem sing do genjeleng do seneng genjeleng-genjeleng apa ya? Makpeng ya niki nang kuping iki. Iya kan mergane jenenge wing genjleng mak. Monggo Mbak Laras. Kambang wae wetan. Gunung. Kepiye to? Apik to? Apik. Do semangat nek ngene iki. Monggo salajengipun Mbak Agnes. Pacitan Sarwi Iki pokoke nganu lho ya. Gironge siap-siap. Pokoke iki tak puter ning ya manut aku. Engko nek aku ujug-ujug monggo ingkang girong lah bingung Tuan. Do buka catatan sik. Do buka catatan. Buka, searching sik. Nggih monggo Mbak Indah dipun lajengaken Mbak. Ayo kowe. Monggo ingkang girong Mas Rifki. Mas, ayo dilanjutke, diteruske bawane. Yo. Panas udan, udan panas aling-aling. Caping gunung. Wah, jan apik tenan ya, Nduk ya. Rapati yo. Ora ngono kuwi to, Nduk. Monggo, manungipun Mas Padri. Ayo. Lanjutane. Nadyan wadon sarta swara suling kumandhang swara. Itu manik banyu. Yuk. Sekar bisa Dangdut ke Mas. Para mbak-mbak sinden sedaya wah jan gayeng tenan ya, gayeng Mak. Gayeng pol pokoke. Heeh, Nduk. Ning kok ujube bengi iki mau durung tok aturke. Heeh, Nduk, aku lali iki mau lagi tekan dek jaman berjuang. Engko terus kelingan aku. Oh, Mak, ya diwacake saiki. Heeh. Ujube bengi iki ya kuwi merti dusun utawa majemukan, Nduk. Sing baku ujube wayangan bengi iki apa? Ayo dijupuk intisarine. Hikmah lan tujuane apa? Merga merti dusun utawa majemukan kuwi tradisi budaya adat tilaraning nenek moyang sing wajib dilestarekake. Dene ujube mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh. Sawise wis kaparingan sehat, bagas waras, tias bagya mulya, lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki, mbuh kuwi wujud ulu wetu, mbuh kuwi wujud paneman saka tegal sawah, mbuh kuwi wujud saka gaji kantor, mbuh kuwi saka hasil dagang, kabeh wae kuwi wajib disyukuri. Mula kalenggahan iki para pepunden lan sanak kadang warga Kajar kene bareng-bareng nguncupake asta kunjung ngersane Gusti nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya. Mula Nduk, awake dhewe sak kanca uga uyung-uyung melu nyengkuyung kanthi diadani merti dusun ing pangajap muga-muga warga ing Kajar kene tansah pinaringan bagas waras, rahayu nir ing sambikala, durga mendhak kala sirna, tuwa ing boga wastra, niring sesakit brasta weri, saeka Para warga ugi saya wimbuh supaket rumaket sumaya saeka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan kanthi semangat kebersamaan gotong royongan menika. Mugi-mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utamanipun warga ing Kajar kene, Nduk. Moga-moga warga ing Kajar kene saya maju, saya bejo, sukses selalu. Amin. Amin, Pak. Wis gene ujube yo ngono kuwi. Iki mau ya soale dadak ndelok apa jenenge pamflet mau dadi lali aku arep ngaturke ujube. Ya, Pak, ora dadi ngopo. Ayo gek nganu bintang tamune, Nduk. Iya, Pak, aku ya selak kepengin apa jenenge guyu. Ajeng disepoti menapa mboten niki? Disepoti nggih. Menapa sepotipun? Ajeng diserampat. Apa arep diserampat? Nggih ngono ya ora apa-apa, Nduk. Pelok Mas Lendro. Oh ya wis. Apa? Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Jumeneng, Pak. Oh, nggih. Malah. Nggih, nggih. Mbak Uut. Sik, Mas, Wonten napa niki, wonten napa? Gelut. Oh, Jawa grimis, Mas. Alhamdulillah. Pokoke anggere semua legi Rasul Kajar ki mesti blebah. Nggih. Matur nuwun. Udan to, udan lho, Mbak. Monggo sami ngeyo, Bu, Pak. Sami ngeyo monggo. Nggih, nggih. Menawi mboten enten panggenan ngeyup. Ya nggih nggih, majeng ra dimajeng nggih. Menawi mboten enten panggenan nggih ngeyup, nganu rumahe dibawa dibopong. Nggih. Mengke riyen Mbak Cange. Jane kene jembar ya Mas kene. Kene iki jembar. Jembar. Kersane pados anu Eyung Panriyen soalé Jawa. Wong ya ora nyono ora jimpe. Wah. Jebul wengi iki kanugrahan Jawa. Muga-muga kanthi Jawa menika mbeto barokah nggih Mas Bon. Amin amin amin. Barokah kagem sedaya ingkang mirsani, barokah kagem Mas Dalang sak rombongan, amin. Barokah kagem kula kalian panjenengan. Amin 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 nggih. Sugeng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cangek, Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu Mas Gading, Ki Gading. Nggih. Nderek wanuh niki kula kan Mbak Uut supados nderek ngregaken swasana dalu menika ngresai panjenengan le makarya. Mbok bilih mangke kirang pas kirang nuju prana saestu nyuwun pangapunten nggih Mbak Cangek nggih. Nggih. Tepungan sik. Tepungan lha yo nggih nggih. Nggih. Derek pitepangan dalem Uut Salsabila. Nggih, Mbak Uut. Niki Pak Purkete. Nek kula menggampil Mas Purkete. Kete apa kete? Kete. Oh, kete. Kete iki nek sing ngendikake piyai sepuh ini jare kere terminal ngono. Kete. Kok kere terminal lah janjane? Sing tak setorke nyanggo namu ki mboten. Oh. Sampun Bu, pene yo. Sampun. Pun ampun. Nek kinten-kinten mriko nggen mergi nika tesih kodanan nyewa tenda malih panitiane mboten napa-napa. Lah nggih, kajenge sami ngeyo priyen? Soale nek isik jawah terus awake dhewe ngomong kok ya gur kalah karo udan. Kalah karo udan. Nek kalah karo kenyit kuwi ora apa-apa, nek kalah karo udan cilaka ya to. Niki nun sewu Mbak Cange. Nggih. Dalu menika Kajar Tri Pedusunan ngawontenaken bersih dusun. Nggih. Menika Kajar 1, Kajar 2, Kajar 3. Nggih. Bu Dukuh, Pak Dukuh kalih-kalihipun. Ingkang Kajar 1 menika Bu Wulandari, ingkang Kajar 2 Pak Eryono, Kajar 3 Pak Sugianto. Niki dukuh sedaya kek nyuwun pangapunten nek awake dhewe jumeneng enten mriki niki Mbak Uut. Nggih. Niki para-para ingkang sami lenggah anggota dewan terpilih. Inggih, sugeng dalu Pak Harno lenggah. Pak Harno lenggah, Pak Rian lenggah. Pak Rian lenggah. Pak Didi lenggah. Lah niki sing kilene niki Pak sinten? Pak polisi. Mabes Polri nggih. Niki pun pensiun. Oh, juragan manuk sakniki. Nggih. Oh, nggih. Sugeng dalu sedaya kemawon. Amit nggih, Mbak. Kula dugiri iki mboten napa. Mbak-mbak sinden yang cantik-cantik, ya Allah, sik menik-menik. Pokoke awake dhewe iki ngemong putu. Piagane sing enom gur sing ngendang kae sing enom dhewe kae. Jane aku nek kon milih ngono ya milih sing enom ngene ya, Mas. Lah iya, wis sing jelas iki awake dhewe ngemong nggih. Menika sing gender paling pokoke paling nom menika. Oh, paling nom ya, Mbak. Sing paling nem ingkang gender. Nggih, menika tesih kelas 2 SD. Oh, ngaten. 2 SD. Alalah, kula nggih niki tesih SMP kok. Oh, nggih. Sawak manak pindho. Sampun melahirkan ping kalih kok. Kaya sapi ya manak lho. Wah, sapi kaya ngene iki cendah blantike. Nun sewu Mbak Cange. Nggih. Suka parisuka kenging nggih ning kula nyun siget sawetawis. Karena menika Mbak Cange putranipun almarhum Ki Seno Nugroho, monggo kita sareng-sareng ngaturaken Al-Fatihah kagem Pak Seno Nugroho. Kanthi tenang, monggo sesarengan kaniwasan Al-Fatihah kunjuk dhateng Ki Seno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin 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 ya rabbal alamin. Mugi lancar senajan to bapak menika sampun kondur kasedan jati piyayinipun dalu menika mirsani panjenengan iki Mbak Cange. Wilanipun semangat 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 nggih Mbak Cange nggih. Nggih, tepuk tangan matur sembah nuwun. Tepuk tangan untuk Ki Gading Pawukir. Matur sembah nuwun. Perdana untuk di Gunung Kidul Mas Gading Pawukir mudah-mudahan lancar selalu di Gunung Kidul. Amin. Nggih, amin amin. Niki wau nggih pun nonton. Wah, dalange anu sesuk nanggap. Nggih. Nggih bintang tamu aja kae wong wis tuwek ngoten niku. Ayo ora sampean tuwek-tuwek ngono. Lah iya. Tuwek ki sepuh, asepe sing ampuh. Heeh. Sepuh ki asepe sing ampuh. Lah nek aku ku ora sepuh. Napa? Pokoke iki asepe ora ning apa-apane ngono wae ngopo. Lah teneng. Nuwun sewu lho Mbak Cange mbok bilih menika kula anggenipun gegojekan kirang sopan nyuwun pangapunten. Ajeng menika mbak-mbak adik-adik, anak-anak wedok ngundang kula Mbah Kakung nggih. Mbah Kakung, Mbah Putri. Tenan Mbah Kakung ya aja Mbah Putri Mas. Yo anu nek sampean ngundang aku Mbah Kakung, nek iki. Terus Mbah Kakung, oh rek iki aku ki bojomu ngono ta ya. Lah iya, iya. Gek iki ngene. Iki kanca nun sewu Mas, niki paguyubane asmane napa? Trimo Luthung napa? Warga Laras? Oh, Warga Laras. Warga Laras alhamdulillah Warga Laras Junior. Warga Laras Junior. Warga Laras Junior tegese Warga Laras sing nom-nom. Alhamdulillah sesuk percaya syukur mboten napa-napa. Niki kiai niki. Ngarep sampean niku kiai. Sing ngagem peci niki. Sing nganggo peci iki. Oh. Ditekoni anggere nek wong ewa ditekoni sing apik dinane kok apik kabeh. Kiai. Iku asmane Pak Kayi Suwandi. Nggih, Pak Kiai nyuwun donga pangestu nggih Pak nggih. Nggih niki Mbak Un niki nggih kiai, namine Pak Tukiyo. Pak Sukiyo. Tukiyo. Pak Tukiyo. Niki Tukiyo nek niku Tukidul. Dulure tulor ya sampean. Nggih suka parisuka Mbak Cange. Donga dinonga mugi-mugi sak bibaripun adicara menika kadang warga masyarakat Tri Pedusunan Kajar tansah binerkahan dening Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Amin Allahumma amin. Sedaya pinaringan sehat nggih Pak Bu nggih. Amin amin amin. Acarane bersih dusun ugi saged dipun wastani sedekah bumi nggih Mas. Ujub raos syukur Bapak Ibu warga masyarakat anggenipun pinaringan berkah saking Gusti, mugi-mugi pikantuk lelintu ingkang barokah ingkang kathah nggih. Nggih didongake muga-muga sing dadi pegawe ya men mundhak gajine. Amin. Sing kadang tani ya men mundhak panene senajan to telat udane. Amin. Sing dadi anggota dewan terpilih ya ben kuat sing momong warga masyarakat Gunung Kidul karo provinsi. Amin. Tiga-tiganya itu adalah anggota DPR terpilih, Pak Rian Gunung Kidul, Pak Harno provinsi, Pak Didik itu juga provinsi. Biasane nun sewu Mbak Cange, biasane piyayi ketiga niku nek ngersake lagu rasah ndadak aku nembung diawe. Rene ning kok iki ora. Ya sabar to Mas, ya lagi munggah lho, tenang wae. Wah, nek ngono ki timbangane engko pekewuh nek aku mesti aku engko nek ana sing ngersake lagu sing tengah mesti nglirik kulon. Tenang. Lho, lah iki ana arto ki dhuwit saka ngendi? Iki ngene, iki awake dhewe ya iki nun sewu Mbak Cange, pamundhut lewat wingking, nggih. Mengke niki kula waos riyin. Niki sing niki wonten pamundhut Grojogan Banyuwangi. Grajagan Banyuwangi. Niki sing ngersake dalang kondang. Nek meng sampean men napa? Oh, kalah kali niki. Nek meng sampean jenenge wae apik. Kenyit Ki Gading Pawukir. Ki Gading Pawukir. Dalang sing iki? Kenyit Joko Gemblung. Wah. Wis kenyit Joko Gemblung gak kalah papane jale. Lah nek kae to Ki Gading Pawukir seno. Asmane wis gagah banget lho. Ki Gading Pawukir. Lho wis ketok mencorong. Wonten ngasanipun Bapak Ibu penonton menika dalang pun Ki Kenyit. Joko Gemblung. Jaluk lagu. Matur nuwun lho. Matur nuwun nggih Mas Kenyit. Mugi-mugi lancar. Niki jenengan pun mari kula muga-muga entuk rezeki sing akeh barokah. Kula mung duduhke lho Pak Rian. Ampun do pekewuh. Ampun do pekewuh. Mbak pripun? Mbak Cange kula tak ngemis riyin. Oh nggih. Mas Pur. Lah weh kowe ana sampean ki aja ngisini-sini aku to. Ora, aku meneng wito. Kok aja memalukan teman ngono lho. Ya lek diparingi iki ya aku jalukno ngono. Oh nggih, niki jenengan ngendika ndak dikira aku kok, Pak. Oh. Sing rong niki nggo panitia aja mbok potong ya. Nah, gek iki nggo kowe. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Harno. Tepuk tangan kagem Rezeki anak soleh yu aja meri iki gandeng Pak Harno ling ngersake sing 200 dienggo PT tak sakane ta. Yo aja mbatin. Kangge kula to Pak. Gek sing 2 juta. Nggih. 2 juta. Kenapa ta, Pak? Oh, 2 juta niki kagem panitia. Kula hitung ping 3 nek mboten dugi niki dhuwit ngene kula. 1. Ketua panitia sik pundi? Bocah ki angger karo dhuwit rong ati ditepung wis teko. 2. Wah, ya ampun 3. Matur sembah nuwun iki bantuan saking Pak Harno 2 juta nggih mugi-mugi kagem napa nggih kebetahan wingking. Nah, nek kinten-kinten umpamine dadi KTK minggu tak dani semua nek kurang tambahno. Pak menika nggih enten pamundutan menika niki Pak. Nggih, nggih. Monggo. Niki kula baca nggih. Nggih. Assalamualaikum Bu Cangik. Waalaikumsalam. Kula Sukoco, Ketua PWKS Nunukan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara. Oh, tebih niku, Mbak. Nggih niki nonton langsung di belakang kelir. Wah, jan matur sembah nuwun jauh-jauh. Iya. Request lagu Anoman Obong. Walah. Kagem para kadang PWKS Nunukan dan para kadang jaranan Wanara Seta matur nuwun. Nggih, saking Mandailing Natal yang malam hari ini mirsani wonten belakang kelir nggih. Langsung wonten belakang kelir. Nggih. Nggih niki nggih wonten pamundhut dari Mbak Wiwi Madura. Ki minta lagu Belenjani Janji. Belenjani Janji. Belenjani Janji. Sedaya pamundhut kita tampi Mbak Cangik mengke nek saged nggih dipinangkani, mboten saged digantos lagu sanesipun. Ewa semanten mengke meksa kedah pun pinangkani mengke tumbaske kaset mawon. Mengke tumbaske tip setel ngoten mawon. Sakniki pun mboten enten kaset. Dari Pak Preh Wetan RSUD. Minta lagu Gubuk Asmoro. Dan buat Mas Kete sehat selalu nggih. Amin amin amin. Kang nyanyi Mbak Uut. Matur nuwun Pak Preh. Nggih nggih matur sembah nuwun. Nggih saderengipun minangkani pamundhut mbok bilih mangke kadang warga saking warga Laras Junior ngaturke gending sik napa-napa mboten napa-napa Mbak. Supados jumbuh kalian kawontenan. Ning tak ngrampungke le kula ngemis riyin dereng rampung. Nggih nggih Pak. Niki nembe Parno. Pak Didi pripun kabare Pak? Ya ngalah. Kok terus tekon kabar. Lah aku ra mung ngabarke to yu. Lah wong suwe ra tau ketemu pripun kabare Pak Didi. Mboten sapeke wong kale anu mboten. Saya itu salut sama anggota dewan terpilih lho. Wingi dek masa-masa kampanye wuh kaya darak gontokan kaya darak. Sekarang duduk bertiga. Tepuk tangan buat anggota dewan terpilih. Terima kasih matur sembah nuwun. Pak Harno, Pak Didi, Pak Rian matur sembah nuwun. Mboten napa-napa Pak, mboten sah. Anu tenan kula niki. Lah nek Pak Harno ki kula yo ora ngerti diawe ngene iki arek ngopo jebulno iki pasrahno karo panitia 2 juta sing 200 kowe dojo batin jenenge rezekine rezeki anak soleh yu nek ngene iki. Nggih Pak Didi ngersake lagu tok men mboten napa-napa. Wuh merem nek iki aku. Sowan Mas Pur. Nyaket no, nyaket Pak Didik no. Lah iya nyaket Pak Didik kaya Pak Mino ya pekewo. Pak Mino. Meneng wae jenenge ame. Ya Allah, ya Allah. Ame. Jenenge ngendisane dhewe ya men lah. Dos pundi Pak Didik sehat selalu? Engko nek nganti Pak Didik ki duka terus maringi tenan ngono gak kepiye? Oh siap. Siap Pak Mino. Saking Jakarta. Wah, jalan sing jenenge wong rejeki anak soleh ki gur tekon saka Jakarta ngono yo alah, rasa repot-repot. Wah. Santai Mbak, santai Mbak Cange, mengke gek didum. Oh nggih. Anu napa? Alhamdulillah. Alhamdulillah poin Pak. Menika poin wah jan. Pripun kabare Pak Rian? Oh lah kok kabeh tekoni kabare. Lah aku lah gur ngabarke lah nek aku ki njaluk ki mbok menawa. Lah nang aku ki gur wong Mega ndi Mbak Mega? Wo, Mbak Mega pripun? Sehat selalu nggih. Nggih. Ya pripun sehat to? Alhamdulillah sehat. Wo, le jawab sesuk arep dadi wong kajar. Lah karepmu. Wong aku ki gur tekon kabare kepiye kok nek kono sing aku arep dadi wong kajar gek wis wakil bapak ndak kokean jare. Oh, alah, alah. Ning pas banget kok sampean ki ora nembunge wis diparingi ki. Nuwun sewu lho Mbak, kula mboten ngelek-elek rombongan iki. Kula wau rak mboten nyuwun to. Meng ngabarke pripun kabare ngeten nggih. Usek-usek. Lah nek kula nyuwun ngoten kula iki dosa. Lah iki pripun kabare? Tidak lung ndak salah do ngekeki. Mergane ngerti ora Mas Pur? Napa? Nyawang jenengan ki wajahmu kaya kothak amal iki. Wah, aku ki tenan kok. Dilairke ning donya iki gur kon njaluk tak jenenge. Matur nuwun. Berkah barokah nggih Bapak Ibu sedaya paringanipun. Alhamdulillah. Kene sik. Iki sisan diwaca. Niki kagem pelajaran nek benjang melih Pak Pur kete nyuwun apa? Nggih. Pokoke apa menanyakan kabar ampun Diwangsuli. Nek umpamane kula tekon kabar kali Pak DPR kali ngoten Pak Mino dan sebagainya niku ampun diwangsuli. Pripun kabare gek set ngoten niku sae. Ampun ketemu bangsa Jumiran Raden, bangsa ngono kuwi piye kabare prek. Pripun iki Mbak tange nyanyi riyen apa sing Subato Jumbuh kalian? Oh nggih, napa? Bersih dusun napa bersih desa napa Mas Maju. Apa niku ngono kae Mbok menang, mbok menawi nggih. Nggih ta. Kirangan kula nggih mboten. Nderek mawon nggih badhe minangkani pamundutan menapa badhe supados jumbuh kalian kawonten riyin Mbak Cange kula nderek. Oh, napa nggih sing jumbuh kalian kawontenan? Nggih napa bersih desa. Oh nggih. Desa. Mbak-mbak sinden usul dipinangkani wae Mbak ngoten. Dipinangkani. Sendika dawuh nggih. Ya. Gubuk Asmara Pak Pre terus niki saking Maharani Laundry. Oh, jeruk. Niki ding niki. Saking Dudo Keren. Waduh, Dudo Keren. Sapa Mas? Dudo Keren. Ora eneng nek kene Dudo. Ning nek kaya nun sewu Pak. Ning nek kaya ngene iki kaya aku ki Dudo Keren sing ngarani sing ora bener. Lah nek duda tuwek iki bener, lah nek duda keren kok kaya aku ki. Lho iki ki duda keren ki eneng glinding si dadine duda kere. Oh, heeh. Ya wis ta. Diaturke sik pamundhut. Jeruk Sari lagune Ninggal Katresnan nggih. Oh, Ninggal Katresnan sik. Ditampung permintaan lagunya kita. Kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata karena piantun setunggal kali tiga sekawan sing ngesake lagu meniki awake dhewe enteng. Sing etan dhewe. Pak Harno mboten dawuh. Ora, gur dawuh kon ngekeke panitia 2 juta. Nggih Pak Rian karo takon kabar aku ora takon durungi ya ta. Nggih Pak Didik kula dereng bayaran entene ming niki kula tampa iki ya. Lah iya lah apa lagune? Lah tek urung-urung keri ana ana. Iya Mbak. Monggo. Gubuk Asmara nggih. Gubuk Asmara riyen. Gubuk Asmara. Siap. Bawani Mas, ayo. Kene wong loro. Menika nek ajeng bawa nggih kalih girong duet mboten napa-napa. Oh nggih. Lah niki bawane sing wiraswara niki. Nek piyayi Kajar, piyayi Karang Tengah niki nek miringke swara kula pun bosen. Nggih sing wiraswara niki monggo ngono bagus-bagus sing nderek lagi. Nun pangapunten monggo wiraswara bawa. Menika ingkang paling cedak kalih siter. Sing pundi Mbak Cange? Ingkang paling cerak kalih siter menika. Oh cerak kalih Om sinten namine? Bawa nggih Mas nggih. Ha nggih bawa Gubuk Asmara. Duet bawa Gubuk Asmara. Nggawa catatan. Jan. Pasuryane becik, swantene mesti ya sae. Sae. Apik. Pokoke pasuryane bagus, suarane ya apik. Suaraku ki nek wengi iki elek. Sing apik wis tanggung nek Bank BRI. Iki nek cara kita. Nggih, Pak meniki saenipun jumeneng menapa mboten niki, Pak? Dalem. Saenipun jumeneng menapa mboten? Nderek jenengan Mbak Cange wong niki Purbawaseso wonten panjenengan. Jumeneng. Nggih. Nggih. Diduetke. Monggo, Dik. Monggo. Monggo. Arep tak aturi Mas, kok ya jan isik cilik. Nggih, Baguse ra jamak. Nderek pitepangan rumiyin nggih. Pitepangan riyin. Kenalan dulu Mas, ya Allah. Nggih nyepeng mik nggih Mas. Mik. Oh mik. Oh nggih. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Pak? Pandu. Mas Pandu. Mas Pandu tasih kuliah napa SMA? Tasih SMA. SMA. Wonten pundi? Teng SMKI. SMKI. Kelas pinten, Mas? Kelas 3. Kelas 3. Mas Pandu isik sekolah gitu. Isik nek sing jenenge cah pelajar ki ditakoni wis wedi. Namine sinten? Pandu. Tesih sekolah. Menika niku kepoyo. Oh, nguyuh nggih. Ki mundur-mundur suwe-suwe. Enten pundi? SMKI. Lah nek Mas Kete yo gagah ngene iki lho. Wah. Monggo Mas Pandu. Nderek bawanipun. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.